Sregep-sregep. Sewaka
sang narpati lampahira alon kinarabat badaya yuwarna nira Sari Duh Koko Prabu Mandura jejimat kula donya prapting delahan sami wilujeng sak rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Weh lah dalah. Nirbaya nirsangsaya awit pangwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Lampahipun keng raka ing Mandura mboten nyandung sambikala setunggal menapa kinanthi karaharjan kinemulan keslametan Yayi. Koko Prabu sak rawuh paduka njeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Nyai Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura kosok pangsulipun Yayi. Puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarasanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana orah daging kayuwanan boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun kang raka ing Mandura. Rama Panemban Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Durna wonten ing negari Ngamarta mriki Bapa Panemban ing Sokalima. Mlekuduk manyar-manyar. Sumolole sumarate hawla ali lucu. Wah. Wana dadi alas-alas dadi perunas. Nggih, anak Prabu Puntadewa.
Niskala praptanipun pun bapa ing saka 5 bidhal saking griya kilen ngantos negari Ngamarta tansah sinampuran kawilujengan boten nyandung rubeda sawiji menapa. Lho inggih, kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panembahan Durna. Nok nuwun inggih. Kula tampi adamel bingahing raos sing penggalih bombong gambira marwata suta jroning nala. Mboten langkung pangestunipun pun bapa dipun tampi nggih anak Prabu Samiaji. Lho nggih. Sampun kula tampi, kula pundi wonten pasundulan dadosa jejimat paripih sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa. Lho nggih. Sampun mboten kirang sekeca anggenipun pun bapa lenggah kok nggih. Paman Patih Harya Sengguni. Kula wonten jawuh anak Angger Prabu Puntadewa. Sami wilujeng sakrawipun dhateng Praja Ngamarta nggih paman. Inggih nggih, mboten nyandung alangan setunggal menapa kok nggih. Kula aturi lenggah ingkang prayogi paman Sengkuni. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Mboten kirang sekeca lenggahipun pun paman wonten ngabiyantara ing pendhapi negari Ngamarta mriki. Nuwun inggih. Saksampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem. Slendro ingkang raos slendro ingkang batos kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa handadosaken kagiat garagapan raos sing manah kawula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh mboten paring cecala langkung rumiyin mila duh Koko Prabu mokal menawi mboten wonten babakan ingkang wigati dene kawis tinggal sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten nagari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sangkuni kendhih kumrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigata sing perlu, Bapa. Permara reh manguswamya ngambreng. Kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung. Prisang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Inggih Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidhal niki wau mboten bidhal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidhal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Sengkuni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta. Inggih awit kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negara Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang kelawan pangan ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang hanyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten Praja Ngastina. Mila Yayi, sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu, pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang hanggegirisi kados mekaten duh Koko Prabu. Lho, dados kahanan negari Ngastina sami kalian negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban.
Inggih menika ngamarta sakmangke nembe kelangan geden-geden. Lho, sing ical napa Yai Prabu? Sing ilang menapa? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula Panengah Pandhawa. Satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negare Ngamarta. Yayi Arjuna ilang, Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan Dukaka Prabu. Weh, lah dalah ya jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Mekaten Yayi. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingiuni yen to saged boyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Nalendra ratu sing sabare kliwat ukur. Tirta ya duweni watak ora mentalan. Aja to mung bandane nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing njaluk. Mila Yayi, mila saking menika duh Yayi Prabu. Kula nyuwun, Baladewa nyuwun mulunge ngati Paduka Yayi Puntadewa. Boten ketang sewulan, boten ketang 2 wulan jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten negeri Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyanipun kahanan negara Ngastina. Ingkang samangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara Yayi. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan kanthi lantaran jimat jamus Kalimasada kahanan nagaring Ngastina saged paliya jati temah nirmala Yayi. Lang-langing driya mangu mangungkung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin lerlena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyah Utama lah ing kono to wau lagi eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru gegereng paseban jaba gegereng jawi labet pisowananira petruk kantong bolong repepeh gawe cingak kang samyembulan. Lagi cawawan sabdo Barekang sumewa kekering pasewakan wonten dwirata mata pedhot ing pantilan.
matane kunjang seret pinangun wong demona luri dinekno muni dinanggung kirangan rasa kang diasin angling sasitenan keplok papinjalan suwe-suwe manuju rono gampil makan kaki romo sidrah saya laga sumanding kaliling Amit pasang kaliman tabik piso waneng kula sinabeta ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun ing amarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyelo-nyelo ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekamu kantong bolong ana praja Ngamarta. Iye. Awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujeng Andara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya Petruk, wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumuli tampanana. Nun inggih, kula pundi andadosa jimat paripih. Sinuwun Mandura bekti kula katur. Ya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone lungguh Petruk. Nggih sinuwun, Ndara Jodipati bekti kula katur. Ya Petruk dikepenakne anggone padha lungguh. Nggih. Gong. Pak Gong, nun. Mbok ngaturne bekti to, Gong. Karo sapa? Ayo karo sing duwe omah. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula bekti kula sembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa mugi kunjuk. Iya Bagong, diprayogakne anggonmu padha lungguh. Nggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Ayo no. Ha, kono Ndara Jodipati. Bos Jodipati sembah pangabekti kula katur, Bos. Bagong ya ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, mugi-mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Mandura dibekteni, Gong. Piye? Sinuwun Prabu Baladewa dibekteni. Ora sudi, Truk. Eman-eman cangkemku, Truk. Lah ngopo lho? Aku ngene iki adegan kaya ngene iki wis apal kok. Apal piye? Ki engko tak kok awake dhewe medaya mertamu, lho, ning negara Ngamarta. Kok enek siji Baladewa, loro Durna, telu Sengkuni. Ki engko keri-keri mesti enek gegeran sak nomer kuwi. Aku kulino ndelok mayang kok dak. Hah? Wis, ndang ngomong apa butuhe ndang bras-bres. Petruk ana wigati apa dene Petruk sumawana Bagong sowanana Stinggil Ngamarta kene. Inggih, cekaos kemawon. Ngaten nggih, sinuwun baris maos. Nek jamake wong aluhur Petruk niki dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kalian Bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa? Ngaten nggih sinuwun. Kula wawenjing dipun timbali. Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta. Matura ning sinuwun Puntadewa mbok menawa Bapak arep nyilih jimat Jamus Kalimasada. Ayo kula kaget. Kula nyauri, nyilih Kalimasada didamel napa to, Pak? Ngene, Truk. Bapak Semar ngendika, jimat Kalimasada arep tak gawe syarat sarana amarga bapakmu iki arep bangun kayangan. Enggak, aku ki gumun setahun jembleng serendeng, Truk. Bapake dige mangan isih mikir kok dadak arep bangun kayangan. Iki dhuwit tekan ngendi ya, Truk? Rokoke njaluk kancane kok. Halo? Arep buka WA njaluk tetring kancane. Oh, kok latihan. Tak diplok sirahmu lho aku. Mangsaku kok. Ngaten sinuwun. Kula ajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan iki maksude piye to, Pak? Kula ngaten. Bapak semaur, wis ora usah kakean takon.
Ora usah kakean takon, saiki enggal budhalo nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten ing Ngabiyantara Paduka sinuwun ing Ngamarta mboten sanes. Petruk nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa mboten keteng sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil utawa nyilih wujudipun Jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun kayangan. Yang satelek Petruk Patur. Anggra sesumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk umup kang calon iki Truk apa aku meling ya meling apa nek kinggo sida geger sengkuni sing jotosi ben aku kowe sajake gedhing men karo sengkuni. Patih Bejijat senengane dadi provokator ipat-ipat jo nurun anak putu. Wayang sak kota paling gedhing karo sengkuni. Paling gedhing karo sengkuni. Patih Bejijat ning kono ora negara, ora kabupaten, ora provinsi, ora desa kok anggere nek sengkunine geger kowe. Apa ngono? Kowe ketek gedhing-gedhing kudu tak ingkel-ingkel, kudu tak jejeki, kudu tak jotosi, kudu tak antil ndase. Penyebabe kowe pegel karo sengkuni iki ya ngapa to? Anu bojoku mbiyen tau dikeloni. Aduh. Menawa bojomu kaya ngono, terus bojoku tak dol kok. Semono kamu mapan ana ing negara Ngamarta kene padha karep karo karepe Prabu Baladewa. Maksude padha ngarep kawruhan ngono. Tek aku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude Jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina anggone sakmengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Ayo, sing arep nyilih iki Baladewa dhisik. Kowe minggat. Kowe minggat tekan kene. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang minggato. Aku sepet nyawang raimu, Petruk. Kowe dirai-raine, Truk. Nek gur meneng ae to, innallaha ma'as-sabirin. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten mantun niat madha karep kalian Paduka. Niat kula murni diutus kalian Bapak Semar supados ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Puntadewa. Aku ya dikongkon. Dikongkon Nyai Duryudana Nalendra Ngastina. Lah nek ngonten kan padha-padha pangkate sampean kalih kula niku sami pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk. Petruk. Jimat Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku, dudu kowe. Upama sidane disilihke teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged ngaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak Pandhawane iso duwe derajat pangkat iso dadi pejabat. Ya mergo didukung karo wong cilik, tur Pandhawa ora tau lali karo perjuangane wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek sadurunge nyalon gayane nyedaki wong-wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene. Bareng wis dadi pemimpin lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi Truk, tambahi piye? Matane picek. Sabar, Gong, sabar. Sowan sanak lebaran jangan marah-marah, Gong. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum, Petruk tetep taat karo aturan negara.
buktine Petruk isih gelem bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih didamel bayari pejabat, didamel bayari wong-wong kaya sampeyan niku. Tunyo cangkeme, Tru. Sabar, Gong, sabar. Sabar kuwi aja melu-melu. Sisan digawe rame sumbutne karo biayane. Lho niku lho sinipun. Kanda sedaya niku kari ngenteni keputusan Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke Jimat Kalimasada, teng jenengan kula sing ngalah. Upami Jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, sampeyan ya kudu iso ngalah karo Petruk. Ning kene kok hawane sumuk. Golek kopi-kopi sik ning njaba. Aku kok ya ora kuat ase ning jero. Tak metu dhisik. Petruk, dalem. Ora iso kowe kudu minggat tekan kene. Mboten murut niat, mboten. Petruk bebas urip. Tapir kina tabuka yayah sinepi Dodo kang mawinga-winga wengis netrandit ngundar andir Kesmalaning rat leketing jagat gladaing bumi panus meneh jajelanat sukertaning bawana Petruk yang sapelek Tekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa lho kula kepeksane nggih wani kali jenengan arepe dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk timbang jenengan sampean jamane isih cilik sing momong kula lho sing ngedusi kula bareng saiki dadi wong kondang kok semenang-menang kalian Petruk tegese kowe wani karo aku lho ilang wedine kari wanine yen ngono metu njaba nyapa ditokne njaba tokne jero enak mane bayar tegese ayo gegeran njaba lanang padhalane Petruk ora wedi Mas lah salah ayo Kang diatur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang upama kaninda ing praja ngadil bejo dadi banturu Orina repan mring pro hati kahanane ora mendho malah sangsaya Handadrasena arep kakangku apa iki kepiye Yayi aja wasumelang rasamu Purba Wasesa pasrahna marang Werkudara Bimasena kang bakal jumangkah kang sarta merembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kanthong bolong. Iya Yayi, aja ninggal kawaspadan pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti. Baya sapa kang mantes diampili utawa disili wujuding jimat Jamus Kalimasada? Ya, Kembar
Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Kakang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung siba pun Kakang Arsa kundur hanggedaton nuni nggih dhateng sedika ngestaken dawuh Kakang Mas. Sagebyar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Gya Cengkar Arsa kundur hanggedaton bawane Sang Nalindra datan singilar saking Ubaya. Sang Nata Sadguru Juru Ngayahi
Damunya sang nata sadewa
rasane uga hakikat maning rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asami wa terati asana ya dinotal alamin ya uhailal judi bakarami ya uhailal judi bakarami Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil ham. Leren dhisik sawetara ya nok. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing leladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya. Anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebiya. Oh ngono. Wis pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirtaraya 1 nomor 20 Maru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah, iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak.